iki. Aku ora lunga-lunga kene tak bedaki. Wedakno pacakno sing resik nduk. Aku ngene iki. Kowe iki dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadohan terus teko kene ra macak blas ngono kuwi sini-sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kualik lho nduk, topi sekolahe kualik ku lho. Topine kualik barang ngene kadigae ngono. Suwalan sik. Mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora cetha. Pitik iki lero ngono ki bakal masamu. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora cetha kaya. Heeh, nah ngono kuwi dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa lek arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus ya. Ning kosek. Yang Aku apa? bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kon dhuwure ketheki lho. Kuwi blasteran. Blasteran. Oh berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah ya ki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti ki wae. Ya Allah, aku badan wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kowe. Kok malah kaya Sinchan to? Wis nek ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Iki kok Bolongane gede to iki. Sik to. Iki mripate kok pas motore kok pas cangkem ki piye to kuwi? Lah dehem. Ngene iki. Dehem. patuk Pak, patuk. Terus aku piye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak iki mangan mok kon budal sekolah to? Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sidon kok yo ngene ora. Sekolah lek macake ngono kuwi terus sing mulang sapa iki? Sing mulang ge nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Pilih iki terus to. Mas aku senenono Mbak, senenono. Mas aku ora Aku kurang piye to? Engko lek nganti semaput piye? Ora. Direh-reh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang opo aku piye mau? Ngapa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni Tak ya. gondeli kene lho. Dipeneteni ya. Aja engko nyubles ngono. Malah nyubles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Seneng kok seneng piye to ki? Lho wis siji desa siji cara. Mbak Elisa kan saka anu asline ngendi Pak sampean kae? Seko toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Tilo-tilo. Toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli udah tol. Tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang to sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya wis. Kowe turu wae. Kowe meneng tak hapusane. Cilik radong ora. Cilik. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek Besok sinden. libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek BG awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa njajak-njagakne MBG. Kowe iki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng apa piye ngono ya. Yoga. Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, talinya panjang. Berbunyi. Ya ora muni. Mas Jen ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kene. Oh iya. Nah. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan Kudu mencolote kuat, dhuwur. no. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kene. Nah, lho kok Mbak Elisa ki
spesial bawa pinter kok. Panjenengan tasik kuliah no sampun punya putu. Heeh. Kok punya putu. Sapa ngerti lho ya. Kuliah no. Tesih kuliah. Semester pira Mbak panjenengan? Semester kata. Kata. Kali 12 doso. Wah. Lah kowe Kali 12 dosa ki opo? Di atas 20. di atas 20. Oleh lek 11. Bareng kowe. Kowe kuliah ning ndi? Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Terus Aku isih paut tok. Mas aku paut angger mulih ngrenteng ebeng ngene kancane digo mulih. Yo ben. Ya, genjleng ya. Mas Cep. nek mung keri-keri sing pena lho. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjleng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Wah, umuk. Lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben Semene penonton. sampean colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya Lho kuwi berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter. Tahu kok mbiyen iki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi medun langsung ambiar nyeprok. Anu Bang Api ya, Mbak. Aku. Ya diaturke dulu-dulu mapane mbogem gurah Kediri. saben bengi. Ayo. Nyawa kok ora tekan sih? Ra groso. Mencolot kok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ora krasa. Ora. Lemon melumput. Melompat. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan ke. Aku. Ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. Yen Yen memajang Heeh. sing cetha Lah apa ngomong apa? artikulasine. Kowe iki ora memajang kok. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang. Mas ya kowe ngono aja mok critak-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe omong apa kuwi. Bene aja mok omongi. Aja mok omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro jalur Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Ngono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki misle apa? jeglenge niki lho, Pak. Digenake sing misle apa? Ayo. Sing jeglenge niki. Wah nu genjlenge minggak-minggok ngono ta. Lah nggih. Ngono. Ngono menenge kene mleset kok. Lah ya energi kok ya Mbak Elisa Lah ki iya berarti energi. piye aku kon meneng. Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madep. Madhep endi? Ono. Iya. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Tenan pengen. Ngawur e, heeh. Ora le, kaya ora cetha. Kembang Pak, apa? Presiden ki napik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Ora mangap muni aku. Mangap muni iki Tanpa rumah. mangap lho, Rumah tanpa mengo lho. Kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. Mangap kok. Lho, Lambeku. omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho, iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong.
ngomong lho. Ha, ngono. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Mas Uncek. Ha. Ha. Lho ora to. Yen hai ha ngono. Ngono. Kok Gah aku kowe rumah saku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah saku. Ora tekan. Rodo mumbul sithik. Anu to kowe wis kowe. Amit nggih Pak. Amit nggih. Amit arep nendi kowe? Arep nglangkai aku apa teko kaya Mboten. Jenengmu arep nendi Amit iki? Mboten kan kula ke mriki ajeng nang mriku wonten. Oh tak kira liwat kene. Mboten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih. Seru maju pirang meter anu mencolotmu engko. 10. Wah, edan. 10 meter itu kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana tiba langsung moncrot ki kok rencana dhek. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisruhi ora kok. Lah sing kesro ki pikiranmu kaya angger nyawang nguncek nyawang kok kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil Ora nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet tok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jengleng Ya. ngene. Pacitan. Kowe teko iki. Ayo, gagahan. Mot. Gojreng di sana. Oh, padha cekan. Ya, ampun. Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik ngomong adike. Perang-perangan kok ngene. Oh. Demen kowe. Demen Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye rumasamu kok? Lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur Suara pangripun. Suara gajahnya piye? Rumah saku. Jaran kuwi ra. Tapi lek uncen ngene iki mah gak pantes rumah saku. Sekali tempo mbok yo nggawa anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Janjine rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye critane? Mula wau jare ke ngomah niku nggih utuh. Lah liwat tol, gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedak-gedek mawon kok. Suse mengkeret. Oh mungkret. Mungkret. Bener nggih? Panas udan. Piye Mas janjine kepiye? Cakasok-kasok, cepet-cepet. Parian ya Jal. Neng Kediri golek kapal. Neng Kediri golek kabar. Bu Hajah Rumini Bocah Rumini. muga selalu berkah. Amin. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok. Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padane kowe wae ya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni yo. Iya. Bener. Lah nggih Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kok ya. ora mungkin.